saderengipun kula aturaken sugeng dalu, sugeng rawuh kagem sedaya para pandemen sangi Tegal Sari, Mas Mutar Rugi, Pak Mesto Tengking Teratas Muncar, Pak Bendol sugeng rawuh. Mas, kok rodo abot, mau wis menak lho. Ugi matur nembah nuwun kagem Mbak Putri Sri Kandi, sampun paring sawer kagem sedaya seniwati wonten Sastra Dewa, ngefan banget lho Mbak. Nggih, mugi ing benjang digentos rejekine kang luwih nggih, amin. Ugi Mas Jolang sugeng rawuh. Saing Surabaya live streaming Mbak Eviana Putri sing wonten Taiwan. Minangkani pamundutan saking Mbak Putri Sri Kandi, spesiale kagem Bapak Ibu tuan rumah. Di kawono ngendi digawe kelendi suwi pepiarengan nono kejelasan. Atau pilek.